ugek-ugek sadulita mel pripun to Den sedaning Kang Putra pun sawetawis ning kok sampeyan li sedih mboten rampung-rampung nggih memper mboten nama mokal sapa wonge sing jeneng wong tuwa kelangan anak ning nuwun sewu janjane nek dipikir wong tuwa niku mung dititipi supaya nggula wentah sing kagungan iku sing gawe urip sing kagungan iku Gusti sing Maha Nasa sak mangsa-mangsa putrane pinundhut niku sing jeneng wong tuwa kudu ikhlas tegese Gusti niku langkung tresna kaliyan Kang Putra tur malih Kang Putra niku sedane ora kok seda nista ning minangka dadi kusumaning bangsa labuh tiyang sepuh ngrabasing para sata Kurawa perang wonten ing Bratayuda sampeyan bola-bali pun nate dawuh nek Bratayuda niku perang suci Bratayuda niku perang suci sapa sing utang bakale nyaur sing nyilih bakale ngulihake tengliku papaning luaring punaki sapa sing salah bakale seleh sing ngala tandurane mesti sirna sing becik tandurane mesti bakale mipik haning pripun kula ajeng matur wong nyatane mengke kula ya ming dipaidu upama kula niki anak-anak kula dadi senopati Gareng Petruk Bagong niku mati kula ora sedih. Merga kula ngerti nek anak-anak kula niku labuh dhateng kabecikan, labuh dhateng kesaenan. Gareng mati kula ya ikhlas Petruk mati kula ya ora owel. Bagong mati kula nanggap dangdut. Rasah nesu lho kok. Ayo kebahagiaane bapak iki dhewe-dhewe. Aku ngerti kok. Semar iki mergo sok tak jukuki rokoke kuwi le sengit. Ha kowe salahe sok kaya ngono kok ya. Ampun Ndara, sampean rak pun entuk ijol to. Nggih to. Sing mangigit-igit sing mangancam teng ati sampean sok kapan sampean iso ketemu karo Prabu Karna. Mergo Kang Putra sedane saking pusakanipun Prabu Karna ing Awangga inggih menika ngagem Kyai Kunto. Ning nuwun sewu dibalik semua itu, waduh. Bapak wis kaya sejatosipun Ndara Gatotkaca niku wis gawe ringkihing para sata Kurawa, gawe ringkihing Senopati Ngastina. Merga senjata Kunto niku mung iso digunakake sepisan. Niku teng Bratayuda. Ning Prabu Karna murup atine digosok karo Patih Sengkuni supaya ngetokke senjata Kunto. Lah Kunto wis metu wis manjing teng pusering Kang Putra. Tegese Prabu Karna pun boten gadahi kekuatan napa-napa. Sak mangsa sesuk perang tanding kalih Kang Rayi gampil ngasorake Senopati Ngastina. Den Ndara Werkudara pripun to? Kula niki nganti bingung lho. Sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah. Pendak atur kula akeh-akeh panjenengan ora mubah, ora musik, ora gatekke kalih atur kula. Pun mangsa Baranga, mangajeng gawe sedih, nggih mang sedih sak umur sampeyan. Ajeng mang gawe menengo sak suwene sampeyan marem le meneng. Ajeng mang gawe nangis, mang nangis sak legane ati sampeyan. Wis entek kata-kata kula. Pun telas omongan kula. Nala Gareng Petruk Bagong kowe melu nglipur bendaramu. Nun amit pasang Kalimantabit Ndara. Mboten nama kula badhe arep-arep pisan. Namung estunipun napa sing dingendikake bapak menika leres. Tiyang sing pun boten nonton niku boten ajeng bali urip meneh niku
mustajab. Maradaya. Mustahil. Ngaten. Dadi panjenengan ampun sagelo-gelo banget. Nggih memper Ndara Antarja seda niku putra mbarep sampean. Mongko Ndara Antarja sedane kanggo labuh tabuk tawuring kemenanganing para Pandhawa. Ndara Antasena seda. Ning Ndara Antasena sedane sadurunge Bratayuda mbelani para Pandhawa nyirnake Bathara Kala karo Betari Durga. Nek upama Ndara Antasena ora nyirnake Bathara Kala karo Betari Durga, Pandhawa wis kalah kroyok karo balane Betari Durga teng Bratayuda. Lho, niku lho. Labuh-labuh sing kaya ngoten niku sing manggatekke. Ora kok njur ming sedih. Ah sampean sedih. Sampean sungkawa, ora dahar, ora ngunjuk. Betah mawon kulina prihatin. Ah niki ya melu ra mangan ra ngombe. Pesanggrahan ora ana sing liwet. Wedang ya ora ana. Napa sampean terus sedih ngoten niku terus sedih sampean nggawa sirnaning para panakawan. Apa piye? Terserah. Entek kata-kataku. Kowe gini terus. Rama Kyai. Ingkang putra ing mriki ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Kyai. Kula ingkang putra pun Gatut Kaca tasih sugeng apalipurna kula tasih gesang. Malah kula sampun saged motol sirahipun Adipati Karna Rama Kyai. Nuwun sewu Kanjeng Rama ingkang putra ing Jangkar Bumi Antarja tasih gesang Kanjeng Rama. Pak. Anak Antasena isih urip, Pak. Ora usah kuwatir, Bapak ora usah sedih. Nuwun sewu pangeran. Truk. Mundur. Arep ngopo, Gong? Minggir, aku ora rampung-rampung. Wis sampe wae nek ngono. Hei. Wer. Bahaya lho iki. Ndara werku dara nesu ngamuk, wong semene digajuli kabeh. Menengo, gak adepane, aku sengit suwe-suwe. Wong dinengke kok ora rumangsa lho. Panakawan ki saiki manggagas, bayare pira to? Hah? Panakawan ki bayare pira aku tak takon. Sithik lho, ning gaweane sak tekruk. Klebu momong sampean niku, sampean ki wis tuwa. Kudune ora nganggo sedih kaya ngono kuwi. Gunane apa jagat iki kebrebegen ngumandangi Raden Werkudara anggere wis maju ning pabaratan nggawa gada Yai. Apa terus jenenge? Rujak Polo. Nesu ora apal. Yai Rujak Polo. Rujak Polo. 80 nyawa diglundungi Rujak Polo, modar kabeh. Sampean ki wis wisuh getih. Aku men perkara anake mati kok sedih. Ana kira-kira Gatut Kaca ra entuk mati, wingi rasa kon perang. Bareng perang kok sedih. Wis ngono kuwi. Ora omong tenan kowe. Kowe nek tak hitungi 3 kejeping netra iki ora omong tenan. Panakawan trima bali nang omahe dhewe-dhewe. Iki do nang Tegal Kruke kasetra iki ninggal bojo, ninggal anak. Ora mulih do melu perang. Aku sing ditutke malah jebeblek. Sengit aku nek ngono kuwi suwe-suwe mau ngetutke Ndara kok saben dina ming meneng wae tanpa nganggo omongan iki. Kene iki ya butuh digatekke ya, Truk. Ha iya. Pripun, Den? Monggo to. Ingkang putra sampun kebanjur seda nggih sampun mboten sah werna-werna. Sampeyan nek kendel mawon mengke malah mboten rampung-rampung perkarane. Niku kula marai lega. Kok kayane kersa ngendika, Pak? Iya, heeh. Wis gelem gereng iki wis ayem atine. Tegese Ndara wis mulai lejar penggalihe. Ha iya. Semar. Aku omong iki tok rungokke ora. Semar. Wah. Semar dengkulmu atos.
Bareng tak matke tutuke ndara ora obah kok. Sing obah cangkemmu. Wah, iya. Iya dengkulmu aja. Dapusira Bagong kok gelem. Nolo Gareng. Dalem Ndara. Wah, lah Ndara pun lejar penggalihe. Iya. Gareng. Nun, Mbok tanganmu iki dipresake. pun kajenge ngenten iki. Tak ragati. Digip. Napa saged lurus? Iso. Wah, digip nganggo semen. Dicor. Ndara Werkudara, Apa? sampun nate dahar sela. Emploken dhewe. Werkudara kok cangkeme sak tampah kaya ngono. Kerupuk. Warataya arep muni Petruk solah seleh. Cakruk. Ngebuk. Ya kleru karepmu kowe. Cengkaruk. Wong kleru kok telung ukara. Wong mem Petruk kok dadi cengkaruk. Bubuk. Dalem Ndara? Iya, Petruk. Nggih. Kersane Petruk. dalem. Wah. Petruk. Nggih, dalem Ndara. Wah. Petruk. Nggih, nggih. Dalem wonten dawuh, Den. Bagong ora sembrono. Wis. Le gojek wis. Karo nggo ngisi wektu karo nek Bratayuda ki ra nggo limbukane, Pak. Ngandel ora. Oh, piyai semene akeh do ngenteni limbukane padake. Dela-dela yang nanggap dhewe. Syarate ngene kok dela-dela. Dasare aku jane jeleh limbukane yakin asli aku. Aku nek entuk lakon ngene senengku ora jamak-jamak kok. Apa kok? Wah, iso nggarap lakon sak tutuke ora mung gembus asmara dipeng-pengke. Bubuk asmara kok gembus asmara. Nek ora ngono ya apa lali janjine. Lali janjine lah tembang kangen. Ha iya. Oh, senenge nggono apa coba jajal aku tak takon. Ha iya. Kadang kala iki ngrungokke lakon, ngrungokke crita ngono kuwi. Ha iya ya kudune ngono. Wah niki sing nganggo kok iso kapusan iki tekan kene. Sing joget apa, Tru? Tiwas dandan ora nggo limbukan. Mau Bapak panitia iki nek cara kula, Pak, niki nek Bratayuda niku mboten ngangge limbukan, Panakawan metu ket sonten. Oh, terus ana wong do mlebu. Niki mboten limbukan to? Mboten, Pak. Oh, nggih pun tak wangsul, nggih mang wangsul. Ah iya ya kadang kala ya soalé wis teracuni. Teracuni mbiyen jane wayang ya niki sing sak tenane, sing tus ya niki hiburan ya mung gara-gara. Ning gandeng terus maju ning jaman ya wis piye meneh ade ra iso polah terus. Ha iya. Terus nganggo limbukan, nganggo bintang tamu. Heeh. Ana sing gawa keyboard, ana sing gawa kendang dangdut, ana sing gawa orjen. Iya. Ana sing gawa ula. Pokoke piye carane laris lah. Ana sing dalange munggah panggung nganggo tril. Ha iya. Ha iya mung mergo supaya sensasi ya sensasi. Ana carane ning nganggo gara-gara ya kok nganggo nek gara-gara ki mesti wong gara-gara ki pancen biyen neng pakeme asing ora neng gara-gara ki jane malah cara Surakarta kuwi langsung seban Janaka diseba Panakawan terus Panakawane do gojek biasane ngono kuwi. Oh. Lah iya ya piyai semene iki bacut rene iki ya ora apa-apa kondur ya ora apa-apa kok. Ah iya. Sing kira-kira seneng limbukan ya bali. Ngono wae sesuk nonton nek pas aku nganggo limbukan. Oh ngono ya bacut parkir. Parkir 5.000 wae. Aku ki wong Bagong paling kepenak kok, Tru. Ora kemudu-kudu ora. Ora kudu dikruyuk wong pirang-pirang wong 5.000. Ya, Gong. Ah iya ya karang wis pirang sasi ora nganggo Bratayuda. Iya.
Wis pirang-pirang sasi bladeg nganggo limbukan terus lho kaya mangsane diselani ngene iki dienggo bumbu. Ha iya, Dienggo bumbu supaya penak. iya, ya pancen ngono. Iya. Ning ngono iki pancen ora metu tembang-tembang ya. Ora metu Mbah Tris we njaluk caping gunung kok iki mau. Caping gunung ya ditembangke sedilo-sedilo caping gunung. Kumen Ndara Werkudara lejar penggalihe. Nek digajuli we tanggung jawab. Apa ye? Tak nembang saben bengi nyawang konang dok-dok jleng prol. Ana wong sedhe tutup tembangan ndase atos. Sapa sing tanggung jawab? Wah ya aja aku ora wani. Gareng iye aku Ora wani aku wis rasa ngono. Tendange Ndara Werkudara malah ngrekoso. Ndara Werkudara kuwi angel nek muni susah ngono kuwi iki aten-atenane angel. Ora ana wiyaga sing jak omong siji. Munggah panggung ya ulate mbesengut. Heeh. Ning nek muni lega penggalihe wah. Prol. Biu rambut. Biu kok rambut gimana? Kowe iki ya kan ndorongku nek ora usah diterangke ngono kuwi men para penonton prisa. Ah iya. Nek Mbak ndak ora engko ndak dintenteni nganti tekan jam 12.30 iku ora boleh buan iki. Wah. Engko ndak do nganu. Malah ya ngono kuwi Tru, ciri khase Bratayuda kuwi nek gagrak ngayuja ngono kuwi. Oh, Dadi sesuk nek aku ana berita utawa aku pasang reklame ning media sosial lakone Bratayuda. Mumpung durung kelakon sing kepareng tresna karo limbukan ya wis rasah tindak. Iya. Neng omah wae. Neng omah iki nipisung sae karo sing padha seneng karo cerita karo lakon. Oh. Ning ya ana lho Gong sing nganggo limbukan ya ana. Monggo ora apa-apa ning aku moh. Kok moh mergane piye? Mengko lakone pedhot ngono lho rasane iki ora nyambung. Kejaba saka kuwi wong ning nggon perang kok limbuk cangik do tetembangan nek ndase kena panah piye? Oh iya. Ah iya. Lagi nyingkar-nyingkur slep modar. Iki perang gedhe. Nek lagi nyingkar-nyingkur terus slep ayo. Apa? Panah. Piye ayo jajali. Ayo. Ayo bener ya. Ayo nek ana mimes utawa kolontaka utawa. Iya. Ah terus gunane apa nggawa sinden pirang-pirang iki? Ha iki sing laku tekor nang kene iki. Olehmu tekor nang kene iki. Apale ora Bratayuda iki cukup telu wis mumpuni wis apik. Ha iki ora kanggo gawe kok iki wong tenan. Ning tengok-tengok kebayar. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ya wis. Ya wis ben. Kendang jaipong barang iki ngopo? Ya, nek kendang jaipong kok iso dienggo gara-gara kuwi ora ketang loro telu nganggo kendang jaipong. Ha iya nek biasane nyambut gawe full iki men kepenak mangan. Wis kok nganu wae surak wae anggere. Yo tempur. Tutuke. Ditutuke. Modar. Wong ora ngomong ora tau iso direm. Ayo kae. Ditutuke ning omongan. Ora weruh bendarane lagi susah. Wah, deplok ndasmu. Biar dadeke sambel ndasmu. Mboyo ngerti karo kahanane Bendara. Ming sak penake dhewe. Nek perkara ngerti kes mau aku wis ngerti. Cah edan iki. Ning sampeyan sing ora ngerti perasaane para abdi. Nesu ya nesu. Ning nganggo wewaton ora mung wewaton nesu. Sampeyan mlaku jaman sasedane Ndara Gatotkaca. Kula le ngetut kene nganti sempal sikil kula. Mlaku ngalor meneng wae, mlaku ngidul meneng wae. Wis, ketemu Dursasana mlumpat kali ceng-ceng goleng. Sing nyumbari sapa? Nek ra cangkeme ngene iki
ora cangkeme ngene iki. Ya, Tru. Ora bakal sampeyan iso mateni Dursasana. Bareng ming perkara ana wong ngomonge kok nesu. Iki jroning peperangan. Anane ming mati wong mukti. Sepelekke. Bagong wis tuwa, aku ya iso nesu nek meng kon nesu ae. Dasare wetenge rung klebon apa-apa. Oh, kowe senenge kowe nyindir nek ngono kuwi, Gong. Mau ora ya diparingi to. Gusine abuh kok kei sate kambing. Mie godhog. Wah. Ngarani senengane. Gusine abuh. Lah kok sampenake dhewe nang arep nesu-nesu kok. Nek sampean nesu wis wiwit dina iki aku ora arep ngetutke Ndara Werkudara. Semar Gareng Petruk takon bali nang omahe dhewe-dhewe. Wis, Jamil. Petruk mulih ra? Manut kowe, Gong. Gareng mulih ra? Manut. Ora manut kapiran kok bendaharane aku kok. Sepelekke ora. Ya wis. Ya wis piye? Ora mung cukup ya wis. Reng lagi iki lah ngerti Ndara Werkudara kok dideketak Bagong kok wedi. Ndara Werkudara ngendika ya wis ngono. Bagong ya wis piye ngono ya terus bengret ngono. Sepelekke ora. Kula getak-getak sampean ora bakal kualat. Ngono. Tuwa aku mbangane sampean. Ning sampean dituturi ya ngeyel. Ayo sampean sedih atine perkara patine Ndara Garukaca. Ya tak terke ya. Ya tak terke. Nguripke meneh nek iso. Sapa sing iso nguripke Gatotkaca? Wis mati ya wis. Wis mati kok ditangisi dienggo sedih. Mulih anak-anakne. Ngono kok kangelan. Ameng kok bali sedhela, izin. Izin sapa? Izin Prabu Puntadewa. Barep kakangku aku tak bali sedhela, aku wis entek anak-anak. Arep ngopo Werkudara? Arep mana meneh? Tekan ngarep Jodipati langsung gandrung. Memanesmu nguji watno. Terus karo milih garwane telu kok. Naga kene Arimbi urang asin, urang ayu, urang. Met. Wedi nek kuwi kok. Urang ayu. Kari milih kok bingung. Sengit ta. Bagong. Ngopo? Aja lara atimu. Aku nggetak karo kowe sing gedhe pangapuramu. Ha ngono kuwi lho. Wonge sadar diri. Rasa dadak terus nesu. Nek aku ora bengok-bengok niki mau sampean le meneng wae suwe meneh. Iya. Nggih. Malah aku rumangsa mbok elingake. Nah, rek ngono. Maju. Mati kowe, Gong. Mati wis jelas kowe. Dar. Oh, wis kelangan adi aku. Waduh. Maju kowe maju tangane Ndara Werkudara nek siramu matuk. Kuwi terus sirahe bentet dadi papat. Wis ya, Pak? Wis ya, Tru? Ya. Iki aku mbelani kowe iki lho. Nek ora tak belani Ndara Werkudara ora kersa ngendika. Kowe arep maju tenan, Gong. Maju didhawuhi kok. Gong. Wis ikhlasno. Gong. Aku kok perasaanku ora penak ya, Gong. Pindah nggon nek ora penak. Teng celeki to. Aku ya sok ngono kuwi kok. Pindah ngisor aku biasane. Ha iya. Wis ikhlasno aku tak maju aku. Wis monggo dene ajeng dinapa-napake wong kula ya ngrumangsani nek kula niku mung batur kok ngune-uneke bendara. Nek sampean ajeng nibake dedukan kalih kula, sampean ajeng dukani kalih kula, gedhe-gedhene midana kalih kula, monggo lah.
ora masalah. Ikhlas Bapak ngakoso Ibu Prastiwi ya, Pertiwi. Agung wiwit kawiwitan Bratayuda aku ora kundur ning Jodipati. Aku isih nganggo busana iki. Nggih. Jebul ning jeron kampungku isih ana sithik dhuwit. Ditampan ngono. Ora tak itung. Peken kabeh. Yen kowe ngelik golek jajan. Kanggo kowe mergo kowe wis iso ngelingke Werkudara. Ora mati ya, Leng. Malah entuk hadiah ngono. Heeh, trombolo tenan. Trondolo kok trombolo. Niki ikhlas. Ikhlas. Lahir batin. Lahir batin. Pinten? Ora tak hitung. Hitungan dhewe. Nggih. Ya, Tru. Ya. Ngitung nang kene kunangan kere-kere. Ame ngitunge kok ndelik lho. Piro lu 6 aduh. Ciro lu 4. Weh, Ciro lu 4 6 tuh. Saking akeh dite malah bingung ning ngitung. Arung tau nyekel ditakeh. Ciro lu 4 tuh. Waduh. Ini ora tau khusus 10 20 30 100 200 300 600. Ah, liwat kae. Oke. Waduh, cengengesan ora. Bagong Nun. sing tresna karo dulur-dulure didum yen akeh. Ayo krungu ora. Kowe krungu ora? Ki mau muni apa? Bagong sing tresna karo dulur-dulure didum nek akeh, padahal sithik. Oh. Tenane, yakin? Aku ora tau ngapusi. Iso. Ngono kok aku sengaja nek didakwa elek. Aku ki sajeke uripe siji ngapusi, loro mblenjani janji nek iso ora tau tak lakoni saben dina. Ya syukur. Ya minimal seminggu pisan. Kowe padha wae ora. Wis kene le. Dom ya. Ya. Ki mau isine jebono aku ngitungke banget ki ming ewon. Oh. Jumlahe total 50. Mergo ming ewon kok, Tru. Ah iya. Ewon ki wernane Abang. nah modal abusan ya. Cah goblok ki gampang diblasokke. Sing jeneng abang ki atusan. Ora ndeng. Ijo apa mau muni abang kok. Wong iki nek kata-kata pertama iki ora tau ngapusi. Ijo, sumpah. Tenan. Nulir pira? 5. Ah. Nulir 5 iki atusan ewon. Sik aku mau kacamata kok soalé. Dadi nule iki dobel. Ming 3. Tak gaweane ngapusi. Gelem ora? Mbane ra tak dom. Ya gelem. Andane nyomer kowe 2000. Ya. Sing setiti. Ya. Ora nggo jajanan. Ya. Sok nggo delok film Indonesia, ya. Seneng ta kowe? Karo nggo anduk. Ampun guyu. Bagong polahe marahi bongko. Petro. Nya 3000. Jare 50. 50 kilong 2000 ki isih 88. Nek gelem, ya gelem ngene. Kok ndure nyaut cepet banget. Meng kari nampa kok cerewet. Ha kowe iki nambah apa? Jaluk kae nambah apa? Ameng lor kilir-kilir. Kombange janur. Mengono kok. Oh. Ngethuke ra bener. Tatu ngono kok. Jaluk akeh ora.
Ya aja. Nya gareng. Tuwa lare akeh dhewe. Matur nuwun. 1500. Kok saya medhun saya kene nek ra gelem ya kene. Wong kok senengane do sarak. Nya kowe 5.000. Weh, ra sanding. Ku sing duwe. Iya. Nggih, pun gek dingendikake napa pripun masalahe penggalihe keneng apa? Ngoten niku domongke ora mung dibatin. Ndak ora apik kedadeane. Semar. Kula. Jroning Bratayuda iki saka petunganku upama wit saya dhuwur, saya banter angine. Nggih, kula mboten maido. Mula ingkang saking menika, Ndara. Niki dudu nggone wong aso. Niki dudu papane wong enak-enak. Ning kudu prayitna sing ati-ati. Kala mangsa tanpa sraba-sraba. Kurawa ngedali Senopati lho, Ndara. Bremara remangusum yo ngambreng. Kadhe karonaning kaswase dosang kondo Wastratmaja. Long-long lalu mangulati Surya mangrangsang baya. Dereng ngantos paripun sami balwacana. Kasarupraptanipun nenggih abdi ing Jodipati. Sang Budhang Binurian ingkang wantun minggah wonten ing pesanggrahan Ngrandu Gumbul akarya cingak kang samya mulat. Ora duwe niat ketemu karo wong edan malah sing maju Petruk. Weh, anggepe arep kaya ngene Senopati Pamungkas. Utawa jalan Pamungkas. Wong edan. Aku wegah mungsuh kowe. Lho, terus derajate apa kok ora gelem musuh aku? Apa anggepmu sampean iku Kurawa? Anggepmu sampean iku balane Drudana terus manunggal karo Kurawa terus derajatmu ya padha Kurawa. Ora mo. Derajatmu ora kaya Kurawa. Kurawa ki pangeran pati, sampean anak pendhita. Sampean ki gaweane mung makani titiane para pangeran pati, makani jaran, padha karo makani mbokmu, ndasmu. Edian malah sakepenake omongane. Ayo. Petruk ndak dikira ora nyambut gawe. Arep mengabdi ning Petruk duwe niat kepengin labuh labet karo para Pandhawa. Ayo jroning perang ini Petruk ya ora bakal wedi mati. Ayo kowe apa aku sing tekaning pati, lena pangendhamu, legandang dening aku. Ayo ora sanggo gamelan. Ndak kisruh lek perang. Penak ra gamelan bebas mati dening aku. Ayo jajal nyok. Hai iya. Iya. Mangsane padake Petruk ki ra iso gelut apa piye? Ora. Mati terus. Wis ya. Ayo piye oleh ajar silat ning Cina. Sampeyan mencolot-mencolot ngono aku iso. Edan iso Indo iso wae, mati ora iso. Iya. Udus. Iki ngopo iki? Iki arep perang iki. Ponokawane do edan melu perang malah bebeda. Kejaba melu perang iki janjane aku ndek niat. Niat ngopo? Nyopet. Wong perang iki ora krasa jukuki dompete. Lumayan. Kuwi dhuwit sing karam. Ora mbok balekke dosa. Asah cerewetmu. Ngandane kowe apa aku sing tekaning pati? Udus. Piye, Gong? Menjoto ndase. Lah ngopo? Aku lek mencolot kesusu e. Lagi sampe jenenge iki pencak sing ketiga aku wis mencolot. Ha iya, mulane ati-ati. Petruk aja guyon.
kene papane wong perangan. Lho, tenanan ya iso kok, Ndara. Ayo. Mati. Ya. Saklamu. Wos. Woi. Oh. Oh. Apa mau kapan? Bedian tangane ampuh ora jamak-jamak. Tuding kok iso mlaku dhewe. Ayo. Arep iki ra ono apa-apane. Ning tetep gleleng. Ayo. Iki sing bantu karo aku. Juraganku iki sing bantu karo aku. Ayo piye? Sik tak ganti. Lu ganti kok andang jenggote tukul. Tane ndo kurang. Ayo bebas kok ya. Anane kaya ngene kok. Tukul ya men ngono kok. Risi nek weruh kaya ngene iki, ha. Seneng nek digundul, ha. Ora mati dening aku. Dia, "Oi. Hop. Hop lho. Hop lho. Hop. Wah." Ora endo. Iya. Sit. Wasa. Oh. Wo. Deng deng deng. Sit sit diase jegloke candak tek. Aku ki gumun anak pendhita minggu dolanan karo Petruk. Gimana? Sampeyan maju mungsuh Ndara karo Ndara tibani gada rujak polo brek modar. Mungsuh Petruk ya ora ana sing iso ngalahke kok sampean ra iso ngalahke Petruk kok anggepe. Kowe iki ngopo iki, Gong? Ayo ta. Mangsane gret. Mat. Udus. Wo. Woi. Us. Wo. Nyut. Nyut. Aseme gejegluk dhewe aku. Hop. Iya. Hoi. Piye, Gong? Aku ki nek ngene biasane ngisor wis dadi tadahe. Iki kok aduh kosong wae cenanangan mutahke wedang ora. Wah, wis tekor aku HP-ku barang teles e. Omong sesone iki. Ora sopan. Wah, wis modar ora sakarmu kowe. Kapokmu kapan? Teles iki. Panggungku. Wis gek perang neh, Gong. Wah, ora iso total iki. Mikir HP ya. Wah. Kaya tuku sesuk. Oh, mereke Cross e. Walah. Ming Cross kok eman-eman ora. Oh iya. Awas ayo. Ora minggat tak cocok tumbak jebol dadamu kowe. Truk. Nggo tumbak, Truk. Iya. Tak silih. Tak silih, yo. Kowe rung jukuk tumbak. Tak petel gasmu. Us. Waduh. Waduh. Piye, Gong? Bendoko ucal e. Aku nek ora mlayu modar iki mau. Awis gleleng malah merucut asem tenan. Nek nek kondong graji. Asik. Grajine. Ben perang iki sak entuke kok.
Ya ngene iki Bratayuda iki lelucone nek nggon perang ngene iki ya men ora nganggo gembos asmara. Wes. Kena ndasmu potol. Aku suwe-suwe malah guyu. Wong ora bener nggon sirah kok ling gorok mempeng. Ayo. Ngati-ati tenan iki. Nganti leno pangendangmu. Wis iya. Wah, ora. Aku ngerti ngendi sing tak tuju aku apal. Dadi kowe nggunakake pencak langsung iso tak tutup. Ayo arek limpe kowe. Ayo. Wis ayo. Ayo. Wah! Iya. Itu. Waduh. Muter. Ya. Gendang truk. Lah ngopo? Pupuku keserempet. Tak kira munggah tak tangis munggah gol medun. Maslep. Untung aku pas begagah. Tange ya Raja Mak. Aja guyon, ayo pono kawan.